Udan sing deras ora apa-apa. Aku main itu pintu ning dhek. Banjir lah ora apa-apa, wonge jarang adus. Aku mbok darani gak adus lah ya rapopo mas mas. Lah wong adus iku lho ya udah. Udah iku ya buka aurat. Aurat iku ya dosa. Dosa iku ya mlebu neraka. Sing penting aku ayu to mas.